tiang bebujuan punika tumrap jaler utawi istrine nalika kempal ampun ngantos namung nuruti syahwat utawi namung ngalap nopo enak lan seneng nanging niyate kedah dipun toto ingkang sae kados to setunggal kedah nyuwun keturunan anak ingkang solih utawi solihah jaluk turun nyuwun dhateng Allah Taala bedan itu solihan solihah ya omongane wong tujuane wong tuwa ndungani nggih ngoten niku nek di anak nggih gampang diomongi kira-kira nek anak uwangil diomongi gedah bluwek kira mbiyen wong tuane ya kur goprak gapruk kadang malah karo maksiat nah, anak iki pinter maksiat di ngeten iki kok diterangne apa gak jorok ben gak keliru menusa ngono kuwi gak keliru kedah nyuwun keturunan anak ingkang solih utawi solihah nomor kali niat nulungi dateng agami saking sebab ngeremaken manah ngrekso dateng keperwiraan ampun ngatos jumawah dateng zina ini sih gak leh zina lani karo bujun dipe oleh kauleh niku wala taqrabuz zina nggih fa inna fahisah jadi fahisah barang sing elek nek dirabi nggih ya aja proses liwat pacaran kaya mergo enten cara wong umum nggih arep rabi pacaran sik suwi ngoten kadang akhirnya mboten sida mergo kurang cocok nggih selama bergaul 1 tahun 2 tahun kok gak cocok padahal wis mustakmal dari demek lak mustakmal lan demek berlebihan jadi mutanajis alah alah wis mutanajis ra sida nggih igambane kudu ngerti lah ngadepi napa kudu ngerti ora segala-galane niku ben slamet nggih. Kula nyawur sapa men nggih mboten nggih menghargai. Tapi nek gak cocok kula nggih mendel. Gak cocok nggih mboten kula lakoni. Namine mendhet hikmah taklim nggih ngoten niku to. Khudzil hikmata balau min ayyi bi'ain. Ambillah hikmah balamu di mana tempatnya. Hikmah ya ilmu nafi. Gak kata jadi wong iso nyeleksi. Ngadepi apa gak segala-galane. Niat nulungi dateng agami nggih, tujuane kumpul napa ngempali dateng istri niku niat nulungi agami sebab ngeremaken manah ngrekso dateng keperwiraan. Wong gak duwe wong kok ketelanjur nglakoni barang sing dilarang sifat perwirane sifat napa kewibawaane jeneng istilah keperwiraane ilang lagi bocah wedok nggih upama bengoke bau anter lho cah kok cuwak temen lho ayune ilang niki buka tembung cuwak ngilang sifat keperwiraan niki inggih menika sampai hubungan nggih wong wedok wong lanang tanpa proses suami istri mesti niku hancur mula saka niku yen iki supaya dadi apik piye proses iku diliwat akta nikah wong rabi niku nek nrimo bareng ya apik
berat iki piye. Lah golek sing ra gelem. Kalau ke dawe Mbaye Ghazali, Mbaye Ghazali itu be santri. Santri ini elek ngoten. Elek niku tonton lahir Mbaye mboten nyelek-nyelek. Jenenge Tamimim. Ora biasa gelem-gelem lho, Mim. Ledak gelem sampai dirapi. Masya Allah. Lah ngebut-ngebut ini mari sing digoleki. Ora sing padha gelem niku nggih, golek sing gelem niku wah tentrem barokah. Iso atine ndrimo lan wah luar biasa di kelebihan sing akeh. Nggih. Apa niku? Milah-milih ya dadi bae ceremangan tebu, cerembien tebu niku panganan. Terus tebu mbiyen ki enak, jenenge tebu tek untuk jaman mbiyen. Sejen larang pangan pancen tebu ni yo enak. Milah-milih tebu baik lalu tebu boleng. Ya ora apa-apa boleng-boleng takne pun pilihane. Pilihane. Kalau ni betul marem dan terpilih dewe ya, ya wes nikmatono buleng-buleng juga popo. No pilihan ni dewe, ge kalau nikmati. Ye gulek sing man gelem, kota tunggu juga. Rapio sing gelem lagi. Baik kalau mong ni. Kalau juga ndang payu rapi mbak ya, ya naik gula sampai pengen gampang tu mungkin mbak ya. Gula sing gelem naik gak gelap jombak gula ya bener. Allah. Ya tapi kaitane, ya, jadi judu ni naik judu ya. Naik pun judu, podo terima ni orang duwe yo ketok tentrem, duwe yo pantas gak duwe yo pantas. Lagi barengi dikulak wa min ayatihi tondo saking kekuasaan Gusti Allah Ta'ala niyati kados mekaten kalo mau dadi kanggo njogo ben gak terjadi neng kene sing dilarang niku kersane ampun ngatos jumawah zina wong zina niku imane coplok mergo dawuh Kanjeng Nabi la yazni zani khina yazni fahuwa mukminun. Ora bakal sida zina. Sapa wong kang zina? Nalika arep zina niku nggawa iman, iman gak sida. Wong nyolong nggih ngoten coplok napa pas coplok imane. La yasriku sariku khina yasriku fa huwa mukminun. Nyolong maling lho arep nyolong gak sida nalika dhewe iman. Koyok ngoten digedawi Kanjeng Nabi. Nomor kali niat nafakoi kebatinanipun bojo setunggal dateng setunggali dateng suami istri. Nomor sekaman niat to'at dateng Gusti Allah. Jadi ngono ku yang ibadah. Nah iso noto tujuani noto niyate. Nomor sekawan niat to'at dateng Gusti Allah kranten senaoso kados mekaten inggih nampi perintah saking Gusti Allah rupi wa asyiruhunna bil ma'ruf padha ngumpulana padha ngumpulo sira kabeh ing bojomu kelawan aturan kang bagus nggih pergaulan kanthi sae. Sing apik nggih. Sing apik iku karo bojone. Saniki mboten apa kae selfie, foto-fotoan, rangkul-rangkulan, seteko mah tukaran. Lah piye kuwi gambare rangkul-rangkulan? Dah kok tukaran, dah blitok sini. Zaman selfie,
saurunge dadi manten wis niku enek cerobong wis gambar rangkul-rangkulan lek lek ngijapi diapan tasih benjing tangga sampean yo diarai wis rangkul-rangkulan digambar iya lele dadi apik piye. Tapi wong kok muni ngeten iki wong ketinggalan nek ngarani. Padahal wong selamat lho wong muni ngoten iki wae wong selamat ngedoi ngoten iki wong sing selamat. Tapi krana usume usum ora wong selamat sehingga sing selamat diarani malah dilokne. Ora maju wong ketinggalan jerike ngono. Tinggalan nang ndi? Aku nang gudak kok ketinggalan. Oh, zaman iki semoga-moga selamat.